ngomong hasil lembah kok arit to ngemoke dari aku audione ngegron audione ngegron ya semune ono karo mangsane mbak kalau ke adik kabeh waduh kabare waduh lokasi di Kaden. Dik lo, lah kita selalu pertama mau gara-gara ini dulu, bengi dulu. Ya jauh dia nih juga. Oh, selalu setia, halo. oh, berhenti dah. Ya di rumah tempat di Oke, oke. Siapa? Nah, kita pol-pol ini pulang apa? Masa itu kan semua larang-larang itu berhenti tidak seru. Kalau nape oke, ngambil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini dengarin bapak. Siapa? Sampai nanti Bapak. Ini nong dalamnya Pak. Lombok rawit. Cewek, lombok. ini mau janjiannya malu mau duduk ini loh. Ini. Lombok rawit jadi sile ini persis kayak. Yakin. Ini katakan sugeng gawe, sugeng panjang yang katakan panji wirarna. Nanti dibunyikan dia. Panji wirarna. Jadi dari mulia Allah sakatan, marak sangat dengan sopan sugeng dari mau baca. Nah caranya ini sebutane Pak Cabai Rawit mau. Iki ora cabai rawit. Anake putune. Putune apa kowe? Putune. Putune pirang-pirang 15. Lebo. Putu 15 babon piro racun. Aku yang cilik kan kok majelis sih. Wah, kowe ora cilik kalau kowe ngerti Joko yakin kowe. Ora nyepelake. Dari mana kene ku aku sing gede kok ngene malah dadi. Tapi ya kalau Lukman kualik terus kok. Aku wale. Wong kuwi cara nalar ra diutek kok kuwi kok. Sopo? Kuwi. Iki. Kowe ra diutek kok. Iki kena musibah kok. Tapi kok ini halangan. Halangan apa? Wah, ora tak jelaske. Aku tuh mau. Ya eling-eling, kowe di bojo ayu kaya ngono kok sing tanggane iki ayo. Mbok eling-eling kok di bojo ayu. Kok cuma ya aku wae to. opo ora gawe go Oh, aku lak gawe-gawe. Ya mek aku ya ini ngarang ning ngelingke. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Apokalis gak yang ngono. Ayo. ora ngono kowe Dia naik daun. Naik daun gede naik daun di kelas. Lah dibuka leper. Ini mungkin begini mana soal puasa kata sampai mainan dia. Nggak mau duduk ya, Mbak. Cuma disawalan kan? Ini sawalan. Ngaturi Pak Lurah barang Iya, bahkan kan supaya ngaturkan Sugeng Riyadi kawan welas kawan desa itu ceria. 4 kilo piro? Hah? Upangan kilo piro 4 kilo. 4 kilo ya? Bukan upangan kilo Kira-kira kilo lho. ora usah ngono Berukan. Jadi barang beruk, memang beruk. Aku isi waktu di rumah ketemu Pak Lurah. Jangan. Aku juga ini isin banget ya aku. kok isinya apa? Orang garwane barang nanti ngatur tak kene. Kok isinya apa? Aku udah jangan. Yo, Jom. iki di Ngapura kan mau yo. Terlalu hujan, berarti kita tuh. Ini kan biar Mbak. Ojo kaget dong ini. Ini barengan dong ini kalau si nonton melulu. Ini rapopo menjadi lebih selalu si kepan nonton. Orang sangat kaget. Terus yang ada mayem, kalau sakit dari air paling murah kok. Kok mau Seperti kata jemput, coba ison. Nah, wih, mulai sangoni. mulai sangoni. Itu semua mari meriah ini. Wadah Pak Lurah kan jarang ya, iya kok jadi kamu ya dari bang. Monggo sangone ngarani. Ya nggak apa-apa ngarani mau pada kayak seragam itu mana jalan kok. Oh pada urunan gimana? Dari sampean wae. Siapa? Berwis rono. Aku biar. Siap. ayo siap kok Ayo siap kan jangan lagunya apa aku ini apa sesuai orang tahu gak lain gak kasih kamu kan? oh iya Ilmu itu apa? anu apa sih pong dipati pong Oh Rami, oh iya, ubrus, oh iya, ubrus, oh iya, ubrus. Oh mas,
Ayo pro konco ngaweroto. Ya masih satu langkah. Satu langkah. Amelu kok dodo. Ayo pro konco Adil. Non. Oh no. Parang ono. Yang itu. Lanjut ya Pak Bro. Bagus. Anak mau ngelakon gila gak coba. Tapi tak balikan. Aja cepet toh. Aja cepet. Antara Ora cepet iki yo. apa? Karo itu kan jadi salah ya ora durung ibadah barang. Hah? Mau baca Mahmud kok. Kok mau ngerti? Aku blok ae. Kok iya? Ayo ibadah, kewajibane. Ayo tunggu mana kabeh saya mana kabeh saya. Aku lagi gimana sih? Kok orang mana jalan sayang nih? Iya. Jalan itu di pangan. Mana sih mana Kowe mana kok? Kok manggung? Wah gaul nih, kota SMP. Orang saya cini. Panjang sampai. Ayo ini oleh buruan barang kok. Oleh badan apa sih kok? ABG. RBG. Alah itu ABG kok. Anak baru gede kuwi kok. Pak Dok, bisa cabe rawit nombi. Ayo. Ayo, Joko. Foto kowe kok. Nah, gak mah di dalam kamar kowe. Masuk kok. Nanti. Mas Joko ya. Mas Dok. Namanya sewu mas, kulo panjene arek perso. Nopo niki daleme mas Joko.
Joko. Kowe hati-hati lho kowe nang Joko. Kok sangat hati be. Pasti pacaran bagus sampun. Aku sakelingan biyen, boleh jalan yang dhuwur. Boleh jalan dhuwur iki makane ra iso. Kowe ngene iki juga anak kowe makane alah bayaran 5.000 jaman semono aku. Ya kaya Kini Mas Joko nanti. Mas Joko, ya Mas Joko. Asem kaya. Ya celok. Beneran ini kok mlebu Lah nyeloknya sing sae ya, Mas. jamu. Lah nyeloknya sing sae. Tak bolehane. Lah celok ya. Aku sini. Wah, yakin bapaknya ngelekuti soal anak mantune ayu-ayu kalau anak cucu. Dan biangane Joko kayak apa yang anu nih banyune kok Joko. Sebenarnya ya bisa menang Joko nanti bangsa lainnya ya bu. Ini yakin lagi Mas Joko yakin lho. Wih, bojone dhuwur ini anake ora ke bapakne api-api. Lho iki ayu anak Joko kuwi. Joko ki yo ganteng lho, Mas. Oh, gantene sikile selan kae bareng. Ngawur kerja. Ayo ki watangnya. Sikile ngoten nek kabeh takut ngepot-ngepot. Umumnya ya bu. Ayo umum, ora sikile dijegel kabeh ono e. Umumnya. Sikile meja selan mah junjing. Sikile Lukman itu beda loh. Ndi? Sikilmu selain ora? Selalu. Solat. Sikile terlalu. Lampi aku nek Mas. Wah, kowe Lukman yo bejo yo nyawa balen kuwi. Sing siji iki sikile stunting. Standar. Yo, Mas. Ada buka gerak. Langsung. Apa? Ada. Nyanyi ta sampean? Ayo ada mukanya, ada promo dong. Mau wis diajake muka kok. Nah, jalan. Ayo stop. Ayo stop. Libe. Apa? Mata. Sadurung elung. Ini requestnya semua kadang-kadang sepi wedar bisa guna. Sama dari jambul ini aku. Bener banget loh. Aku
Medeni. Hati-hati udah pilih. Nek menang. Dari hati kesurupan dulu Gunung Sari. Menang piye? Aduh ya Allah. Audio ngegon kabeh bolong. Iso lho. Ngegon kabeh. Jadi audio jangan. Audio ngegon kabeh. Wis bae. Mau wis parani po. Wis parani po. Wis. Apa ya, Ustaz? Isenau. Apa? Aku nih asem, astagfirullah, kupinge. Apa gak? Oh cuma, ampun mak. Anak satpol PP-nya mak. Satpol PP-nya dulu. Pong dipati pong. Ya.
Marai dadak goblok ya aku. Mbak Go, aku suwe-suwe ngerasain kok sampeyan saiki nafsu wong lanang to. Ah kabeh-kabeh sosori iki piye? Nafsu apa? Go sambung. Kita pemuda Islam Indonesia, Indonesia kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama untuk kebaikan seluruh dunia. Dengan sekutu mencari kemuliaan supaya bisa untuk terjaga di dalam dunia dan akhiratnya. Mudah-mudahan bisa masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia. Kita pemuda ora aku merungsung. Kabeh kemana? Sabar lali lagu ini. Wes ana sisianku sing klebu jroning atiku sasuwene sliramu ninggalke aku. Aja kok salah ke aku, aja nesu karo aku. Wong tuaku wis kepacot ento bantu.
Piye Pak Gong? Lempah apa Pak? Wah. Nah, dang beli Joko dang. Wis, Joko kena ditawu. Mas Joko, duwe ditawu ora main dang. Sedot Sapa to? Aku jedet modar kowe ndang. Sumpet. Gosek. Apa to? Wah, slompret wae. Apa? Soal bali. Arep bayaran ora to? Sapa? Aku lek teko bar maghrib kaya lekas jam 11 e. Salahe negasi. Aku glo dodok nang kono kuwi. Nggih ya bener ning omah. Ya bener ning omah, Mbok. Nang omah gubuk kono kuwi aku garang ndas wedhus e. Mek garek lulange tok dibuntel nang plastik karo Joko mau kowe. Iwake rauman aku. Iki wis entek. Tek. Entek yakin. Bayare, Bu. Ya wis entek kok. Tukono oleh-oleh nera jengkol aku emoh. Takokno ngale-ngale nera njlegong aku emoh. Kali duli daliem, kali duli daliem. Susure kewer-kewer. Pak Go. Apa? Iki aku nampa welingan saka Apa? Mbak Uni. Hah? Napa kowe? Iki Mbak tulung demenge Pak Go. Napa? Aku nek ra wae megal tresno nang wah ora keloni sampean. Kowe wani sing wae apa, Ni? Ha kene nak nyawer. Peganer apa-apa. Paling meneh bae regul karo ngono kuwi kok menan. Huta. Betempe. Ki, Mbak Uni nek ora disawer ora gelem. Ayo nyawer mesake sik nyanyi to wong kelangan abab e. Nek kowe kelangan nyawa gelem po. Ndasmu kuwi. Kok ndasmu kuwi. Apa bene kelangan abab karo kelangan nyawa kebelah ndi? Ayo. Sik, apa sampean ki ndi nyawa apa? Oh, tak tekoni. Kowe iki lho, barang kekemu dilepehke marake penak awake, marake mbah swarga. Ning kekemu mah dilek ragat, ning mah dilek. Ning kuwi nang ngidipe neraka. Apa kuwi? Ah wong mundu kae, byuh munggah swarga. Nek kowe alkohol dombe legendet ragat munggah swarga apa? Sik, ora sah ngarani Lukman. Heeh. Abang saya ketemu dileki sampean kok. Aku mau musibah kok. Wis sithik ya Mas yo. Apa-apa. Iki cengelmu. Sithik sik nganu sing di bekem ning kene mau. Endi? Aku arep takon nang kamar mandi tekok bekem mau kok kowe iki. Sik, padha Lukman berarti. Kayak Lukman ra ngerti kok. Kowe tak takoni man, nek iso dite tak wae 100.000. Apa? Pitik apa sing kira-kira gingkung? Pitik walik. Iya. Udu. Apa? Pitik sing kira gingkung kok. Apa? 100.000 nek iso dite. Pitik mati. Ora. Oh, kowe tit ra iso? Iso apa ora? Anu, Pak Polisi. Ora. Pitik ucul. Loh, apa itu? Pitik ucul gingkung apa ora kena gingkung kok napa kok. Piye? 50.000 nek iso dite. Kewan apa sih dasi nang ngarep? Anu. Kok nang dasi? Kewan apa sih dasi nang mburi kok nang ngarep? Oh. Jebul. Ayo, astagfirullah. Dase nang ngarep lho. Dase kabeh nang ngarep. Mau Ora. wis ngono mau e. Sing nang dasi nang mburi kok. Sik, gone Pak Goki dasi nang mburi. Alah wekmu wis teko. Wek dasi nang mburi ditekuk. Selamat ke kempol. Sik, jebulane Lukman ki yo mbayangke. Man, apa? Kewan di dasi nang mburi. Anu, undur-undur. Audu. Audu. Sik ngempit sapa? Anu tengu. Audu. Kowe ra iso kowe. Aku iso. Adol jago nang pasar. Kowe adol jago kepiye? Piye to? Kae ngene dikempit mburi kok. Aku wae adol jago. Pitik dikempit nang pasar. Kowe sik bener nek adol jago nang pasar dicangking ya oleh. Pak Go. Apa? Ora mungkin. Apa? Saiki ki nek adol nang pasar ki ndase nang ngiringan. Kowe kok gaul. Aku ora percaya. Ana saiki nang dasi nang tengah-tengah barang. Ki kuwi ndase Lukman. Udu. Ndasmu. Kapok lah.
Nganu, cacing. Alah, kuwi cacing iki kewan sing paling cilik dhewe. Anu, undur-undur. Alah, kuwi wong ngatret. Sing ngomong sapa cacing kok cilik dhewe iki piye? Sing cacing iki paling kewan sing paling cilik dhewe kok. Nek rutengmu gede sapa? Apa? Rutengmu. Ora tunggu sing cilik cacing ngene. Kok iso? Asale tengune cacingan. Apa ngerti bagi? Tahu ngerti mau tengku cacing apa cacing tengunan apa mau? Oh, enggak. Weh, wong gak saiki kewan sing matrus tuwa ana kok. Kewan matrus tuwa ana. Dadi pekok ta. Takok Joko kae. Kewan matrus tuwa. Apa kuwi? Ular jaran. Pono ular belu jajal takok Joko ya ora ana. Yo, wis sak bengi. Kanan-kanan lekas kewengan. Kene bar magrib kaya udan, le ngobong menyang ra gedhe paling Joko kuwi. Ora le ngobong menyang ra gedhe ki ora. Apa? Pak Joko sing pake ra dundalke dhuwur. Ketekan modal putune 15 nyangoni nyak juta 15 juta e. Ya Mas Joko, ning kowe tak dongake keluarga Mas Joko paring ana beras waras selamat. Amin. Paring panjang umur. Leng rezeki paring gampang. Aja kaya Mak Endang. Napa? Kik. Kok kiki ndasmu. Yo. Ayo man. Slompret, slompret, kempol, umroh, kembali